Assalamualaikum Assalamualaikum warahmatullahi warahmatullahi wabarakatuh. wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas, kula siswa SMP 29 Surabaya diparingi tugas kagem tanglet bab usaha pakaryan. Kula kalih kanca kula Nadia sampun mutusaken kagem ngendika kalih panjenengan minangka pengusaha tempe kasohor. Nyuwun pangapunten. Panjenengan purun kita tangleti nggih, Mas. Yo Mbak, monggo. Rumiyin pripun awalipun Mas mbuka usaha tempe iki? Aku buka pakaran iki amarga aku kudu nerusake bisnis keluarga. Keren iki wis mlaku turun temurun. Wiwit saking taun pinten nggih, Mas? Wiwit saking taun 1994. Napa mawon bahan tempe punika? Kedele, ragi, lan baskom. Pripun cara ngolah tempe kasebut, Mas? Pisanan, alat sing arep digunakake diwisuhi. Banjur kedelene diwisuhi lan direndhem kira-kira 12 sampe 12 jam. Biasane banyu 12 jam, kulit kedele dibuak lan diwisuhi maneh. Bariku kedelene direbus sampai empuk. Terus diangin-anginake karo dikipasi lan diwenehi ragi. Banjur posisi sampai 2 dina dadi tempe. Nggih. Pinten kilo kedele ingkang dibetakaken? 17 kilo, Mbak. Oh, nggih. Ayo. Pinten hasil saking damel tempe sasi kapisan? Kurang luwih 2,5 yuta saben sasi. Pinten ragi tempe per wadahipun? Ana 500, ana 1000. Pengepakan barang wis dikelompokne. Caranipun sampeyan kepundi? Banter pripun? Aku nggunakake kanca-kanca pasar utawa lewat agen-agen. Tempenipun awet pirang dina? Gumantung ing penyimpenan. Napa ingkang dados alangan ten pakaryan tempe niki? Rekoban tangan kayata kedele ora ajeg pulakane. Karasugan peralatan kanggo produksi iso. Apa sing kaluwihan ing bisnis tempe iki? Karo pakaryan tempe iki, aku bisa ndukung keluarga, kayata mbayar biaya sekolah lan sak piturute. Oh, nggih. Apa sing kaluwihan ing bisnis tempe iki? Karo pakaryan tempe iki, aku bisa ndukung keluarga, kayata mbayar biaya sekolah lan sak piturute. Oh, nggih, sampun nggih, Mas. Matur nuwun sanget. Sanget nggih. Nyuwun pangapunten repoti sampean. Foto-foto Mbak, mungkin manfaat penting kula critakake. Nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.